omahku kon. Sopo sing ngongkon kon rene? Enggak Silvi, Bu. Oh, apa kon rene kon? Rosi Silvi mboten angsal mboten ngomong apa Ya iku. sing duwe inisiatif tadi wong lanang iki. Dadi kon tibake mau kondo ngono ah. Kate niru Jione Sarwenda. Ya Jio ganteng ana sing dibangkakno. Lah lek kon wis elek, ireng, koyo keluwek modelanmu. Tak wis kurir, nyambut gawe kurir piro bayarane? Sengaja kurir Bu sing penting kan halal. Oke, tak restui kon ambek anakku Silvi. Tapi ojo katik kon nyalano aku ya. Kon lek wis dadi ambek Silvi, kon tak tumbalno nang Gunung Kawi. Ke Gunung Kawi, mati aku. Sibuk nggih. Kula pamit ono telepon kanca kula ngenteni niku ah. Oh, wedhus iku gak sopan kono ngono bro wong gerang. Loh, nanti Mas iku mau, Bu? Tak usir, tak retur wisan. Arek mau kondo prene koyo keluwek ngono sik dibosi.